Agih sampun antuk cecolok ambu pilih Sang Larasati yang gini pun ngerasuk busono sampun paripurno. Ngene-ngene ya S2 lho. S teh karo es sirup. Sigro medal wonten ing sasana rinengga. Bijilipun risang Larasati kabiwada ungeling Ibu Pertiwi. Nahento kang winursita tata sing rena sayekti magut ing sari ratri ing gegono katon abyor lintange minangka dadya dipaning dalu lintang gebuk penceng katingal gandeng renteng-renteng kelawan banyak angkrem mung regancang prasasat ambelah kiblat lintang Bima Sakti asrining wengi mung kapireng swarane gong soroko nonto budi laras pambukaning kondro nyak spining swasono wiwit tindak jenggaring Larasati kang wis arsa mijil saking tepas wangi lumebet sak lebeting paregian minggah sak inggilipun panggung kang kinaryo ambeksa wis dumugi unggyan kang tinuju kandhek sang suba manggala umbul-umbul kang mangarsa sang pati sigra Hanoto baris nyawiji kumala dambyak-dambyak kumregut rikat lampahe binarung rapyak watang agate kumolonge beki rame sorak nyogumuro kene kene munggah sayu kene salah Pandhiripun Mas Parti Ucing Dedonga Ade Amancing Sang Larasati Rupa-rupa
semangka bahu aku mereka itu karma sama posyoko cuma karyo angkat karyo angin projo aho Engkang saking lalatan bulu keropak Wirasari. Oh. Botoru pembukaan maju kumurah kumandang kerang-kerang coba tanggang-tanggang cumangka gagah kumrika ibu korma usama posyoko koma karyo hangangkat karyo ning projo murekar tora harjo tukang syuting untuk imboh ya tiga adegan sumusul Larasati engkang angka kalih panjenipun rupa budaling majo kumuru duwi sempu ya malah mbok rogo iki to aja mbok rogo iki kok jari mbok rogo iki ya oh wa oh wa oh wa oh wa oh wa oh wa ya dasar suruh steng warti opo ya opo wey ya Thank you.
biasane co. Iya. Larasati engkang angka 3 panjenenganipun Mbak Ani. Wah. Wah. Apa iki kok dikok kono iki? Podo mawi. Ayo. Abot men gendong ngarep. Iya. Wong kok nyang-nyeng rasa. Pratandane yen kulino ngunduh jagung ya ngene iki. Joe maneman wong ayu kon gua iki. Lah mbok gerene. Ya. Larasati wong ingkang angka 3 wonten panjenenganipun Mbak Ani. Kok ngendi aku ora roh kira sari ketok iki. Yo. Grenjel iki, Pak. Hey. Yuk ya. Hey. Tukang sutinge ya melu mancing. Ah, cocok. Larasati ingkang angka sekawan panjenenganipun Mbak Puji saking Padangan. Iki kamerane rego larang lho, Cing. Larasati ingkang angka gangsal wonten panjenenganipun Mbak Yanti. Saking Selonjari Ngelambu. Oh, tukang soteng keparat nih. Eh, suka nang kafesan kono? Suka nang kafesan tak nonton? Nesu mas kucing ini. Oh, eh. Sisan wih. Kok sikut sisan kok. Aja ngono, Cing. Kok kok ngarep iki lho. Adek, ah. Apa teles aja nggo lapo iki? Adek.
Larasati ingkang angka 6 wonten panjenipun Mbak Indri. Dasar sih perawan saking Mayahan mapanipun wonten Ngambilan disoni. Alon-alon sih perawan duh. Hati-hati Mas Kucing, isih perawan kudune garape sing alus. Lah, tenan to. Nah, digarap alus melu joget to. Iya. Didang yo kena tenan mon. Ya. Ayo benekno. Amoh. Benekno. Kok gitu. Larasati ingkang pungkasan petit piyambak wonten panjenipun Dewi Kumala. Kumala Dewi. Ah iki yo cek perawan lho iki. Lenggek lenggek. Umpama pedet ya pedet Brahman iki. Siget co. Kebugiru rek co. Tembung anten po kebugiru. Yo ora to kebugiru. Dung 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 kleng klung kleng kling klung kleng klung goblokmu. Oh iya iya kebukiru temu nganten co dah ngilani ora repeh ora repeh pinanganten sarimbit kadya pitik saka Palereman berkah kang gempansipun Mbak Mala. Oh, kucing dia kok. Musibah kanggo Mbak Mala. Ngantene buteng ini lho tak warai. Tim Danyo Sri Atmojo pinanganten kekalih ingkang putri Pindo Batari Komoratih. Maya kok tembor. Temanten kakung pindane Batara komoh-komoh. Ana wakile. Aku yo pentuk vitamin ya ora entuk. Vitamin e mau ya ora jos. Koyok kethek karo darane. Aku ora iso. Ibu-ibu ingkang ngandhut platuri ngebuk wetengipun. Nek ketularan kaya ngono kakak sapa? Siget. Siget jo. Maju. Ngono to tengah. Nyembah ngono nak wis ki. Kok malah ngemis nyembah kok ngemis lulus raharajo swanipun Sang Larasati wonten panjenipun Ibu Warti, Ibu Ani, ugi Ibu Dewi, Ibu Puji,
ugi wonten Mbak Yanti, Mbak Dewi Kumala, ugi wonten patripun Diahayu Roro Indri. Wis, untuk ngombe wis. Ndek mbiyen anake wong pira? Kadane kok. Lahir wis kilesik kok, Bu. Halo. Astaji. Mboke mbiyen ra kecantol untune. Ngansi adicara ingkang selajengipun wonten acita adicara beksan gambyong. Sumangga Sang Larasati kulaturi beksan gambyong wonten setunggalipun beksan pare anom. Nah angel meniki. Don aku. Thank you.
Satuhu eti intah paparing budaya ingkang winahya ing salebeting beksan.